Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi. Nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 6 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Jati Nggathak Sukoharjo. Badhe sowan eyang cikal bakal Desa Jati Kulon. Bila dulur-dulur dereng pirsa makomipun eyang cikal bakal, kula caosi pirsa makomipun. Menika makomipun eyang Jati cikal bakal Desa Jati Kulon. Bila dulur-dulur badhe sowan ten Desa Jati, saged dipadosi ten Google Map makam cikal bakal Jati. Ten makam mriki enten cikal bakal Jati Kulon kalih Jati Etan. Lah niki makomipun eyang Jati cikal bakal Jati Kulon. Kula paringi pirsa. Niki nisan jiratipun Sepuh Purnomo Sidi. Kemungkinan erane napa era Demak napa Amangkurat. Mbok bilih dulur-dulur mangertosi ilmu tangguh nisan, mengke saged diparingi pirsa ten kolom komentar cikal bakal channel. Niki enten motive niki. Informasi saking eyang cikal bakal Desa Jati Kulon sakmeten riyen kula lanjutke ten makomipun eyang cikal bakal Desa Jati Etan. Menika makomipun ingkang sebelahipun etanipun. Nika makomipun luwih sepuh nika. Enten Surya Demake. Niki nggih makom sepuh niki. Niki pun napa kependem niki. Dek wau kula sampun suluk dumateng eyang Kyai cikal bakal Jati Etan kalih eyang Kyai cikal bakal Jati Kulon. Menika makomipun eyang cikal bakal Jati Kulon. Makomipun tangguh nisanipun Surya Demak. Niki nggih 1400-an niki. Masa Demak niki. Niki ten Desa Jati
Kecamatan Gathak, Kabupaten Sukoharjo. Mengke saged dipadosi ten Google Map makam Cikal Bakal Desa Jati. Sak komplek pemakaman enten kalih Cikal Bakal. Cikal Bakal Jati Kulon kalih Cikal Bakal Jati Etan. Kalau damel durasi niki 6 menit. Niki makame ten pinggir dalan niki. Nika balai desane Desa Jati. Dadi ini cedak balai desa niki makamipun. Informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Minggu tanggal 6 April 2025. Nggih punika sowan dumateng Eyang Cikal Bakal Desa Jati, Cikal Bakal Desa Jati Etan, Cikal Bakal Desa Jati Kulon. Mangaten dulur-dulur, mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, saged di-like kalih di-share. Mangaten informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun.